Alhamdulillah ki mang wis lagi dendang ki batal nih pemirsa, masya Allah. Kilo bu monggo. Ki ndami ndami leo. Kudu asik ndonga. Sing kuning wi wi. Nganu jus nganu bu nanas. Niku degan. Niku dawet. Aku sing ndonga, guys. Sembatalno. Bocil-bocil kemeng yang bedok guys, biasanya bedok terus kadang dino kadang bedok ngono kuwi gak pasti lah moro-moro ditawani wong lawuh iki kayak yang sak menumbani kayak di nganu di pangan bareng kok. Kayak enak mak nih kayak gulombok tuh. Ya niku telong nggih enten kok. Lambe gak apa-apa pedes, Pak. Pedes. Lambe gede-gede aja. Lambe ini. Heeh. Jadi Padi, wala, lagi menuneng ini kila ibu-ibu lagi gue malah ini, lah ibu-ibu, lah punya, mau dicepak nih terus dikon mangan lah. Ini pemirsa sayurnya lo mantap. Ini sudah pada makan gorengan dulu. Batal no sementara sih guys. Wes sih mbak, aku kan batal no. Aku angger wes ngombe nu wes sih. Batal wes pas plong no, jadi kayak kayak pengen ABCD ini gak urung-urung terlalu anggar wes mas teh wes di leboni banyu loh iya dawet nganu gulung nganu wi gul gula bang nih pancen iki. Degan. Degan tapi dikai lemon. Oh, iki jeruke iki lemon. Enak lemon, enak jeruke ngono. Gak kecut, gak kecut gak apa-apa, ning weteng ra apa-apa. Mbak insolin duwe mbok amah apa-apa lho, guys. Ya ben Mbak terakhir ngono wi kok. Tak pernah tak kau dusun.
mangan. Langsung benda itu mangan ya. Masa apa? Iki tuku menilai nibel mau lo. Tuku? Lah yang telepon lewat HP ini sampean mau kok. Aku mau cek menu. Sayur ayam jowo. Landas mantep. Ya kuwi senengane kuwi. Senengane aja sulak ndas sak gulune iki. Arep mok endi iki, Sa? Mangga. Hmm? Kenapa wae? Dening kok ben cukup konone ben gak anu. Pas senang, Guys. Heeh. Ndang mbok sing mbak sing cilik-cilik. Ndang, yang kowe iki lho ndemang. Aziz simbuli. Kono senengane ndasak gulune lho, Mbak. Mbok kok. Mbok kok ndasak gulune Mas Aziz. Tepat ta? Aku ngerti ku yo ngono. Wala sampe nyekar ngono iki. Tampelno. Ya, kok opo ya Mas ya? Oh, sampelnya kantak sing arep yo sapa ora kalah didulit kok yo ditampel. Ngene ya, Wong nek ngethok yancen gede-gede kok, Bu. Bingung kalau Bu, Pak, soalnya apa? Ya mesti ning ngono kae, Guys. Mergo sange gede-gedine bingung. Golek sing cilik. Pak njaluk kowe gak njaluk iwake. Njaluk jeruan, Pak. Oh nggih. Lah ambek apa? Aku. Ayo penak kok. Makan. Berapa? Lu suruh jual iki kirim ke malam bukek ngono. Kenapa jual iki? Lho, iki pang kuwe, kowe jual nek kawinmu. Pedes, Bu. Wes kabeh, nek pati tanduk. Ya timbo iki. Kak, aku wae. Monggo, Guys.
Aku suwiwi kok. Senengane Mbak Yun suwi gak ora. Nek seneng suwiwi tak tinggal, gak tak cukupi. Mbak Yun ki senengane suwiwi, guys. Camit. Diwareki Gus, mbok nek Gus. Wes dicepaki kok. Mbok neh Mbak. Timboin lah rasa isen isen lawa yejek nu kok. Pepe peng, oh kono gak seneng malah. Iki Agus ki jeruan ni gak anu, gak arep. Nek kae opo kae kae nek sing Ferdi. Kacang pedes merah-merah. Kae gak kuat pedes sih. Nek gak panik boleh wi. Pak Embo nih, lo. Pedese nganu Bu. Pedes banget. Nggih jeroane ancen pedes wae njaluk pedes ancane Bu wae. Lah biasane wonten niku nek gak pedes gak anu. Gak nyus nih. Nek niki walalah. Juragan pedes soe. Niku kadang ejek lalabon cabe bareng ajis niku. Mama nek nang kono masake yo pedes. Nggih. Kan malah sing niku Mbak Ajis ku malah Mbak iku malah luweh parah neh malah Mbak Yun. Pedese malah luweh nemen, senenge pedes ki luweh malah. Karo Ajis ijek-ijek nemen neh. Pedese malah. Iki tak doyan pedes malah Wisnu iki. Wisnu doyan pedes Wisnu. Nak karo mata kae masilan iki. Pedes e. Heeh. Timbone Gus. Ndai mbone par lah. Kombu nganune upone, ndai mbone. Sekone nek. Loh, apa sapu wae kok. Paling akeh dhewe berarti menek nang omah. Iya. Es sik mangan akeh dhewe. Lambe sore lho. Masane kondhe. Arang kelasane guri. Jangan guri ndek sore. Karo apa ke? Langsung pindho iki tirene dibuki. Jangan guri. Kok kelen. Iyo wae. Arang nang ngrek pecah mamae diblek. Blek. Flat mah. Terus sama Tio ya. Tapi tenagane kae yo rasa, Bu. Nggih. Nancen tapi tenagane nggih rasa tiyang iki. Tenagane. Sarapan iki. Kerame, mikir neng, kerame tu sudah apa neng? Nanti tidak tidak kuat. Lambat ini saya nak susu lagi. Susu berapa
Udah sih, gulung nih. Udah sepuluh. Tak boleh tak tujuan ke pintu. Malah mau rempelo, guys. Nek aji siki malah gak seneng. Ati senengane rempelo. Kemeng bocil-bocil kemeng dong beduk. Sampean kemeng do buka nggih apa guys? Kak Dim, buka niki alhamdulillah. Sampean buka karo apa mau? Teko. Ditekoki pemirsane pemirsa. Iki monggo Mas Al, Mama, Bu Kos, Mas Semi, Mas Angga, buka bareng Mas Edu. Kar kita nyapa, angin. Oke pemirsa, saiki lanjut ganti aku sing buka, guys, gitu. Ganti buka, iki segone dilotoni iki. Bismillahirrahmanirrahim. Mata mangan kok. Enggak mangan. Hot pemirsa. Tumanan kondi. Nyeleng no lambe pemirsa. Sampean mung buka karo apa, guys? Sampean buka dengan apa, guys? Buka dengan apa? Buka dengan yang manis-manis. Senyumanmu ya. Ngomong padha. Ketuk sithik. Kue sing neh mo. Lah aku ndek ngi lagi bareng ngisak wis kudu ngising. Malah ayu mulai aku ngono.
Wah, per. Wis rada timpet. Lha bene mboe koyo ngono mangane kok. Mau nyisak mau meliper ulang. Terang. Iki lho, arek iki golek bojone, guys. Lanang. Amung bakte colne terus. Te. Te sing di, ki apa iki? Apa to? Apa jenenge? Telo wong kowe iki. Hah? Apa kok kowe gak roh aku? Apa mak? Tape memang paling. Tape memang paling. Jadi yang berbaca, lihat saya. Tape balik. Ini mah, tape ni. Rumah ni kan naik. Memang, es kumang. Astagfirullah, tenan po ora. Kuwi lho tekoke ya enek kok bocah. Mas, ngombe. Sopo, Mas? Iya. Baru gak nguyuh-nguyuh gak? Diomongi, Kak, aku nak mung bar di tuwa. Kayak wes tak njiro molong. Saking ngorongnya paling kaya ya. Saya makasih banyak support buat semua pemilik Indonesia luar negeri. Alhamdulillah kita masih buka. Terus bar, memang berkat berkat bajunya sama tu, memang berkat tu.